Protokol lek. Aku hanya pari iki lho. Aneh ngomongnya mau piye? Walange sangit ki pirang-pirang. Ini kita yo adem ayem. Iya, kita iki apik nih disasak Mas, tenang Pak Di. Wah, sang ngono sing arah ketok. Ayo. Ayo budidaya to. Wong iki budi ora nandur ki rame tinggal keleng ya budidaya ampre kabeh ki anu apa hasilnya iso kami seneng ngono lho. Ayo. Hati-hati kok. Ini aneh aneh iki aku. Oh, bobok kene ki ono kok tak sembaten iki. Wah. Cek. Ora. Apa iki ngoten-ngoten ngono ki? Oh, Jangan bukan cuma kok anu sik. Kobro. Oh, ya. Iya, bro, sesuai wow. Kobro ora. Wah, mana ning rapo wae. Kuwi kesuk mangan tikus. Ayo. Ora dhewe. Wah. Aku mau tak entuk keterusan iki. Kawah. Bene wae. Ini mangan tikus. Oh. Ya memang iki sing ngati-ati, ras padha. Oh. Amoyo wah. Ayo sepiye ngomong perang yo ke. Tak wis terus ngeleng. Oh. Ndak ganggu. Oh. Wah. Iki wah rada rewel iki ra metu e. Wah. Oh. Oh. Oh, sepunya buntet wis. Online wis